bakar jagung ngarep omah bersama Bagong dan Dika and Friend. Wah, giyo. Gosong nih. Halo Dika. Di Dika wong e? Oh ning kono. Dilan apa, Dik? Jagung. Oke, Dika and Friend ini Dika bersama teman-temannya ini lagi bakar jagung. Lho iki, iki jagung tuwa kok mau bakar tadi? Ini jagung tuwa ora terbakar ta ya? Tuwa kuwi kok 6 atos kok. Teringat teh. Iki karo nggawa rujak. Wah, iki rujakan nggawa timun. Karo Royco. Mantap. Mau karo bakung. Mau sama mateng, Pak? Ambok iki tarik bakar pangkar tarik. Wong kurek yo ngene batam kuwi. Wong jagung atos kok, Dik. Wah, angin enak, kocok dulu. Wong iki jagung tua kok dibakar ya ora iso. Iki kudune apa, Del? Dadi brondong. Jagung jagung bledos. Jagung bledos. Ini dibantu sama si Mbak Dika, Mbak Kong. Mana ini, Mbak Kong? Ini berarti tutup. Ini siapa lagi? Untuk Anja, kalau coklat lagi. Kita atas, enggak? Kita ada Sasa. Terus Ameng, Amel. Oh, eh semut, semut abang akeh wi, semute. Semut abang awas lho, awas. Iki apa tadi ngono, Bril? Minyak. Eh, minyak. Iki kudu iki dadi jagung bledos, nah ini tengko tetap atos. Jagung bledos. Popcorn lho kaya ngono lho. Kayak popcorn. Kayak popcorn ngono. Nggak kecuali yang anu ya jagungnya jagungnya jagung jenom ya iya ada yang bakar jagung ada yang ngeracik bumbu karo ya ini apa timun wih ini masak Royco ini dulur aja jelas ya main enak Aska. Bisa bagi. Kita awas orang anu lu, kilo buri lu, semua tuh lu. Jadi anu kodok, kodok apa tak? Kodok apa? Ini kodok anu kuwi. Wah, kodok bencok. Kodok bencok. Kodok bencok iki sik di nganu. Digue. Ayo, aku nak moncroti. Oh, lha wis kelunga wis. Ya moncrot wis wis. Kae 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 kodok. Wis tet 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 tet. Ken, ken lunga aku nak nganu. Moncroti moto. Nah itu bunga Wijaya Kusuma terus layu dulur tak konangan. Iya, habis ini silir mendung dulur. Kita nih mahar putan ini. Glugar glugur silir. Kesok pokai. Dikang gue blueband. Kok blueband? Urung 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 anu kuwi gen ngono. Urung jadi walik saya kuwi urung urung gosong. Eh. Ono ono. Kone tak kone. Kedang ya. Kok dhuwur gas, kok dhuwur ketok. Si, go lampu senter. Sing koyo ember. Gowo nganu to, kok mau. Olesan. Kok ngono. Nyekurian. Nah, yo olesan. Song. Oleh sana kayak ngono ki piye lha iki grimis iki atos iku rasane kok dik kayak marneng grimis adik
bakar-bakar jagung, jagung tua dibakar ya. Terus septika. Lah nek malu pramuka iso ngene iki dik e. Nek malu pramuka iso ngene iki nggodok-godok ning jaba. Sing pasti Gabriel. Hiu pemantau. Dika sing masak. Membakar. Eh Arjun, Mas Lana karo Aska bagian penonton ya. Eh tukang penghancur ya. Buantan gini kayak sak. Iya. Kegiatan. Satu gini. Lati liris. Wes Dika lanjut bakare. Jangan lupa Dika. Subscribe. Oke. Okay.